Nggih, Dik Sofi istirahat. Mbak monggo. Minten tetep teng mriki, Mbak Minten. Kula pajusne gandengan niki wau niki amplope sampun tumiba teng panggung. Wau dibisi ngenten Mas, lagune mangke Omah Suwung badhe nembang piyambak lan ugi beto gandengan. Pak Dik, Mak Dine manten mau tulisane nggih. Oke, lagune Omah Suwung. Bapake mboten minggah to? Nggih minggah no. Nggih, disebut na kempleng. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadi ngaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani keleresan Dutanipun tawi request lagu Omah Suwung nggih. Teng mriki mboten napa-napa Pak D monggo. Teng ngandhap engko malih kaya bal-balan. Oke, panggunge jembar niki Pak Sujud Mas Alga. Mas Kunto sampure papat. Sampur Mas. Sampur niki kersanipun budaya Tulungagung ilangan beksan tayub kondang. Niki nggih informasi berita nggih. Bagi masyarakat Tulungagung yang menginginkan lomba beksan tayub di Tulungagung nggih. Tempatnya di Gor Lembu Peteng tanggal 10, setiap peserta 10 anggota putra putri monggo hadiahnya seperangkat gamelan ya melok tembangnya Omah Suwung Mas. Enggak Bapak Suraji monggo Pak Suraji diregengaken nggih timbangane klentu Mbak Minten kula tambahi Mbak Angel, Angel ngancani Angel. Nggih. Jati kembar. Nggih. Kersane pas sekawan kidul sekawan ler. Semoga Mas tembangi Omah Suwung dipun seling. Niki tamunipun saking tuan rumah Bapak Wujud. Saking warga anu niki. Wates Bangus Jati Kembar. Nggih monggo. Omah Suwung. Pingere napa mangke bajuk ki napa? Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Angel. Gandrung
Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumangluh perang iki kanggo kuturung rampung Pilopati Kamas Prabu Kupala kanggo sedo ana balena segara tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti ana Bandung lanange jagat putra ratu panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bangawasa Roro Jonggrang manuta sun pundhuh garwa Joko Bandung aku duwe bebono Candhi Sewu suwengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti matur nggih suwun
niki pramugarine kuatah lho niki. Ingkang ngasta sampur monggo gilirane mangke paring sampur. Nggih, lintunipun ngoten nggih. Oke. Matur sembah nuwun. Niki Pak D senior. Benjing tanggal 11 nderek lomba lho nggih. Oke, tulung ngagung.